Given di saya turun ini. Given wes ayo, given mana? Satu semane. Selek ya Allah. Layu. Thank you ya nasi lalapannya. Halo Dut, halo Dut. Halo Dut. Mengirim. Halo Dut, halo Dut. Wuh, Mitis, thank you ya Mitis. Ngambung sopo Mitis. Dena Darea, thank you ya. Mitis iki sopo sih, penasaran aku. Mati kok mati, mati iki lho sopo sih, kenae. Mati, the best banget mati, mantap banget mati, ngambung sopo mati, siap pacar, thank you, ngambung mati, ayo, si aku dikai gift ambe anu, ngambung mas dika yo, ngambung mas dika iki, ini ngambung mas dika demi mati, iku mangkait mang bales, kira lo dong. Wes kamu Mas Dika wisan. Wes lu rek yo, ton. Ton. Albert iki yo live Albert. Wi Benjar, thank you. Sumpah sih aku sampai ngeluh. Rahma, thank you. Rahma. Aduh, ngos-ngosan aku sumpah. Si. Saya umang atus. Saya umang atus. Kawan pengawan pulau. Info lowongan kerja masuk Mama Lela tim. Waduh, arek Mama Lela wis kakean wis sampe 15 wisan. Krune wis ono 15. Full wisan. Ayo ngambung akbar 100. Ngambung akbar 100, ngambung barok 100. Cium pelayan untung menjeplak yu. Thank you ya A dan Winda. Yo ndang Mas. Dia satu sih given. Ngambung akbar nang lambene. Pikiranmu lu ngeres kono. Cium bibir ngono lo cek pro matane suwek yo. Pipi, kalau mencium pipi seorang teman itu tanda kasih sayang sebagai teman, guys. 420 ngambung sopo iki? Ngambung akbar yo. Ngambung akbar iki. Yo. Ngambung akbar yo. Yo ah. Yo arek setuju. Leng ngambung barok, gelek ngambung barok. Ngambung barok apa akbar? Setuju yo. Akbar. Sugi ngambung sugi. Tomlok nus berpiro sebut. Ugi algidroi. Wes. Wes. Aduh, kesel aku rek sumpah riwari. Are-are iki lu tak parani garu lek kate tak ambung. Dadi kayak dhek koyo rada panik ngono.
Apa? Ayo gabung ambil arek yo.